Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min khazaini rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Bab taubah utawi iki iku bab mertelakake at-taubat. Qala ustawu sapa al-faqih Abu Lats rahimahullahu ta'ala. Muga-muga paring rahmat ing piyambake Abu Lats sapa Allah taala. Qala Adam ustawu sapa Nabi Adam sholawatullahi wassalamu alaihi, mugi-mugi rahmat muga-muga paring rahmat lan keselamatan sapa Allah ing Nabi Adam. Ya Rabbi innaka latta ala iblis. Ya Rabbi tu pengiran kaula, innaka sak temene panjenengan niku salatta sampun nguasaake panjenengan ala iblis ing atase iblis. Jadi Nabi Adam iku diriwayatno tahu ngomong, duh Gusti sak temene panjenengan iku sampun nguwai kekuasaan nanggone iblis atas diriku, ya. Walas tati'u lan ora kuwasa sapa kula an amtani aminhu ing yen to ngreksa kula saking iblis ilabika kejaba kelawan pitulungan panjenengan. Artine duh Gusti panjenengan sampun nguwai kekuasaan maring iblis atas diri kula, lan kula mboten mampu bentengi awak kula kecuali dengan pertolongan panjenengan. Qala dawu sapa Allah, la yuladu laka, ora den lahirake la yuladu laka ora den lahirake keduwe sira sapa waladun anak sira illa wakultu alaihi, kejaba wis makilake ingsun alaihi ing atase walad. Man ola yuwalatu ora den lahirake laka sira waladun sapa anak wakal tu alaihi, kejaba wis makilake ingsun ing atase anak mau
ing malaikat mayahfazu kang man iku malaikat man sapane malaikat yahfazu kang jaga ing walad. Ola matur sapa Nabi Adam, ya Rabbi duh pangeran kawula, zidni muga nambahi panjenengan ing kula. Ola mongko dawuh sapa Allah, hasanatun utawi kebagusan siji bi asrin dan bales 10, dibales 10 amsaliha sepadane kebagusan. Jadi Nabi Adam tahu ngomong nang apa tahu donga nang Gusti Allah, ya Allah panjenengan iku nguasake kawula dhateng iblis dan kula bakal mboten mampu bentengi awak kula kecuali dengan pertolongan panjenengan. Terus Allah berfirman, tidaklah dilahirkan bagi seorang anak kecuali aku tugaskan malaikat yang menjaga dari tipu daya iblis. Tadi untuk ini mengkonfirmasi bahwa setiap ada pada diri manusia itu adalah malaikat yang menjaga. Adam berkata, wahai ya Allah, tambahkanlah anugerahmu, panjenengan tambahi anugerah panjenengan datang kawula. Maka Allah berfirman, satu kebaikan akan dibalas 10 kali lipat. Kala matur sapa Nabi Adam, Robbi zidni duh pangeran kula, zidni muga nambahi tuan ing kawula. Kala dawuh sapa Allah Ta'ala, au taubatan makbulah, utawi taubat iku makbulah den trima madamatir ruhi fil jasadi, madamatur ruhi fil jasadi, selagi nyawa iku isi tetep ing dalem jasad. Jadi ketika Nabi Adam iku ngerasa kuwatir mergo godaane iblis sing kuat, Allah iku nenangno Nabi Adam, nenangno dengan janji perlindungan. Setiap manusia yang dilahirkan iku ana sing jaga supaya iblis gak iso nyesatno secara mutlak. Dan Allah iku ngekei kemurahan, yaiku nikel-nikelno pahala. Nek wong nglakoni kebagusan atau mendapatkan pahala akan ditikelno menjadi 10 kali lipat. Nek dosa iku diitung siji utawa iso dihapus mergo tobat. Pesen sing paling inti teko teks iki iku adalah universalitas taubat. Allah iku negesno nek pintu ampunan iku gak bakal ditutup selama seseorang belum mencapai sakaratul maut, atau istilah al-ghorghorah.
Lanjut. Qala al-faqih, tahu sapa al-faqih wa khatasni lan wis nyritakake ing aku sapa as-sakoti wong kang kepercayaan bisnadi kelawan sanate an Ibnu Abbas sangka Ibnu Abbas anna wahsya qatilah sak temene wahsi qatila kang mateni Hamzah amun pak dene an-nabi sallallahu alaihi wasallam sak temene wahyi kang mateni Hamzah pak dene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kataba kirim surat ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Makkah sangka Mekah. Jadi bahwa Wahsy pembunuh paman Nabi mengirim surat kepada Rasulullah. Ini aridu an aslima. Ini udah sak temene ingsun iku uridu karep kula an uslima ing yen to mlebu Islam kula. Walakinni nanging ngaling-alingi ing kula yam nauni anil Islam walakina yamnani lan tetapi ning ngalang-alangi kawula anil Islami saking Islam. Apa ayatun nazalat ayat kang tumurun alaika ing atasi panjenengan. Jadi Wahsy sing mateni Kanjeng Nabi iku tahu sing tahu mateni pamane Kanjeng Nabi yaiku Hamzah iku tahu kirim surat nang Nabi Muhammad bahwa sak temene Wahyu iku kepengin mlebu Islam tetapi siji ayat sing turun lan disampaikan Nabi Muhammad iku menghalangi. Dadi Wahyu merasa gak layak. Walladzina yaiku ayat walladzina lan wong-wong kang la yad'una ma Allah kang ora nyembah sapa akeh bareng Allah ilaiha ing pangeran liyane ilaha ing pangeran liyane iku ukhara ilaha pangeran ukhara kang liyane walayak tuluna lan ora mateni sapa wong an-nafsu ing nyawa. Jadi ayat dan orang-orang yang tidak menyembah Tuhan lain beserta Allah tidak membunuh jiwa. Fahalli min taubati mongko ana to iku keduwe kula utawi taubat fanazalat mongko tumurun hadil ayat iki ayat. Jadi wahyu itu terhalang ayat yaitu yang berbunyi dan orang-orang yang tidak menyembah Tuhan lain beserta Allah dan tidak membunuh jiwa. Dan terus takon napa kula niki masih saged taubat. Mongko turunlah ayat illa man tabah
kejaba wong kang taba gelem taubat sapa wong wa amanulan iman sapa wong wa amila amalan sholihah lan amal-amal soleh. Fakutiba mongko kirim surat sapa nabi bidzalika kelawan mengkono ayat ila wahyi maring wahsi. Fakutiba mongko bales ilaihi sapa wahsi maring Kanjeng Nabi anfil ayati syarton sak temene ing dalem ayat iku mau ana syarat. Wala udri lan ora weruh hal uqdiru ala amali lan ora weruh sapa kula hal uqdiru apa ana toh kuwasa ala amali sapa kula ing atase amal sholihin amal soleh amla apa ora. Jadi apakah sedangkan aku tidak tahu apakah aku ini sanggup beramal soleh atau tidak. Fanazala qaulahu ta'ala mongko tumurun dawuh Allah taala inna wa la yughayir sak temene Allah iku ora ngapura ayus roka ing yen to syirik bewi kelan Allah wa yaghfir lan ngapura Allah ma ing liyane syirik dunaka kanggone wong kang kersa. Zalika liman yasa Zalika utami mengkono liman maring wong yasa kang kersa sapa Allah. Fakutiba mongko kirim surat Nabi bidzalika kelawan maring wahyi kelawan mengkono ila wahsi maring wahsi. Fakutiba ilaihi mongko bales sapa wahyi in fil ayati sak temene ing dalem ayat iku uga syartu aidon ana syarat uga. Fala udri mongko ora weruh ayyasha Allah fala udri mongko ora weruh sapa ingsun ayyasha Allah ing yen to ana to kersa sapa Allah ayyaghfir ing yen to ngapura sapa Allah li amla utawa ora. Fanuzila qaulu ta'ala mongko tumurun dawuh Allah taala kul ya ibadi dawuh sira he hamba-hamba ingsun alladzi kang asrafu wis kliwat batas ala anfusihim ing atase awak dhewe ne abdi la taknatu ojo putus asa sira kabeh min rahmatillah saka rahmati Allah. Jadi wahyu iku ngrasa dosane wahsi iku pembunuh paman Nabi ngrasa dosane iku terlalu gede. Iki ndudono meskipun seorang bertobat itu sering ragu apa aku iki layak diampuni apa ora. Wahyu ngrasa syarat amal soleh ndongone surat Al-Furqan terlalu berat mergo dheweke gak duwe waktu lan kemampuan kanggo ngimbangi.
ketika dikei ayat tentang kehendak Allah ana ing surat An-Nisa, dhek sik ragu-ragu mergo dheweke ngerti apa dheweke iku termasuk daftar wong sing dikersakake Allah apa ora. Akhire Allah nurunkenaken surat Az-Zumar ayat 53 sing para ulama disebut ayat sing paling memberi harapan ana ing Quran. Ayat iki ora ana syarat amal soleh utawa orang-orang ana ing ayat iki ora nguwi syarat ngamal utawa jika mau. Tapi nek ayat iki nyeru nanggone wong-wong sing berdosa untuk tidak putus asa terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulannya Allah iku ndudono bahwa siapa saja yang mau masuk Islam dan bertobat dengan sungguh-sungguh, maka masa lalu yang kelam apapun akan dihapus dan diputihkan. Fakutiba bidzalika ilaihi wa huwa a'lam bissawab.